Wah! Wah!
Petruk gembilo sirai sak kenteng gedini jebul Petruk ana sing dombani kamangka kae sing dombani ora nuli kejaba pendhita so Kendhali Sada Resyanoman yen dina iku ora gagah semingkirake mundhak ora prayoga kedadiane yen pancen kaya mangkono dina iki aku bakal nindakake karti sampe ka sanggit sing rungsit karben pustaka jimat kelima soto bisa diboyong kundur menyang negara Ngastina. Duh sinuwun kula ingkang suwen sinuwun. Marang sang diabanon cinawi duh sinuwun menika ketiwasan sinuwun paman patih Arya Sengkuni kados pundi layak to layak Petruk gumendhung kumalungkung ngasaken marang kaprawiran jebul Petruk menika wonten ing kendombani mboten wonten sanes kejawi amonak Narendra saking negari Pringgondani Prabu Gatotkaca mapan wonten ing wingi-wingipun Petruk kantong bolong mboten ngemoaken menika
pendito saking Kendali Sodo pun kapi warang roman mugi derek ngerencangi Petruk anggripun anggadai sedia bakal bangun kayangan sinuwun wekasanipun Permadya Bala Sata Kurawa kendang kapracundang kontal kapratal setunggal kewala boten wonten ingkang saged nandingi kridanipun Petruk kantong bolong kolorang. Lah menika menawi paduka ingkang sinuwun Prabu Baladewa mboten badhe tumandang kula kinten lampah nika mboten badhe pundhat sinuwun waladalah kula sampun matur wonten ngajeng bilih kula menika mboten sudi tandhing kalih Petruk menika kula ibaratakan menang ora kondang kalah tiwas bebarang wirang paman ning menika Petruk menika pancen ngewak-ngewaki sinuwun Petruk menika sumbar anyumbari dimateng paduka sinun Prabu Baladewa sumbar maciyo-ciyo nyumbari dimateng ratu ing negari Mandura sumbaripun Petruk kados pundi patih Sengkuni aja meneh mung sak gapurmu nek perlu ratu negara Mandura sing bule kekon maju kados pundi ratu Mandura sing bule kekon maju ora-orane aku digrek kuluku slomba. Lah menika nyuwun pangapunten ing ngatasipun paduka menika Narendragung Binathara dipun sembah-sembah dening para kawula saindenging negari Mandura disumbari kok Petruk kantong bolong menika kinten kula menika mboten badhe prayogi sinuwun wah nemu sak derajating Petruk man mboten badhe krungakake Petruk niku wong edan Petruk niku ora waras Petruk niku ora genep ning sumbaripun menika kados semengaten sinuwun kamangka kula sampun pirsa piyambak bilih Narendragung ing negari Mandura panduka menika ratu ugi senopati ugi satriya kamangka pambekaripun satriya menika sutik menawi nampi tantang kamangka Petruk menika sampun nyumbari dumateng paduka sinun Prabu Baladewa kinten kula menawi boten dipun ladosi badhe nglunturaken kawibawan paduka minangka dados ratu kung ing negari Mandura waladalah Petruk sumbar kados pundi patih Sengkuni aja meneh Kawadya Bala Sata Kurawa nek perlu ratu Mandura sing bule kae kon maju duwe gaman apa gaman Kyai Mandura Kyai Ageng Nenggala kon maju babar pisan ora bakal digrekake wuluku slomba waladalah Rayoli binantang Petruk murang toto sing dadi patrape Paman Patih Hari Sengkuni Madya Bala Sata kok kene semikir kok badhe magut opo surane Petruk mancet barat amuk sura-sura seloko Rayoli binantang amuk sura-sura seloko Petruk menawa kok kembang mencuk kalungku masake malah kasar Narendragung Mandura tandingane Prabu Baladewa wong kene pinter omong kaya ngene rasa nyambut gawe rekoso. Ngedu kono karo ngedu kene. Iki jenenge politik jeneng kaya ngene. Ingkang atos-atos sinuwun. Wah! Trayo ibratae. Besok kantong bolo. Wis atos kemampangken makon liban kene bolo. Lakon matur sing dadi. Wah, sangpa. Ayo, mundur. Alah, si Dorondo tenang bojone. Ya kene, Kang. Lah ya kae sinten Prabu Baladewa. Ngapa-ngapa gaman kaya nenggolo kaya kepeye itu lah iya mau kijane sinu Prabu Baladewa kira mapan ono pabaratan kusing ijo-ijo sopo ya lah iya genah Sengkuni genah kaya senggonyang palagan ki Sengkuni kaya apal aku tuh kahanan tentrem sing ora arek ya wong siji kaya nah ono warung buka ketemu Sengkuni wah warungnya tutup kabeh itu perawitan kan ketemu kan Sengkuni ya remuk tuh
lah yo gong iki kepiye gong ah dan wes wes nek ngarepku dikoyo ngopo kowe wis madono palagan truk kowe duwe rasa tanggung jawab truk kowe wis saguh boyong wujuding kutu kok jimat lima sodo kamong kok kayak mungsomu si men Prabu Baladewa ayo diadepi truk ngono yo gong haa yo wis yang pancen kowe mangkono aku bakal meminta sing Gusti sing gawe urip muga-muga aku kuat nadai gaman iki ae nang golo yo haah ndak maju kono tak doa-doa ae muga-muga lepas parane jembaro kubure mantep ora yo wis tak depane kaya ngopo gong ngawur mangawur awur murahan pengarane kadur kong maguru kong sodot sangat yo butuh Petruk barang menyangan di Petruk kula badhe nadai gaman kaya nang golo Raden kuwi tanpa piki kuwi ora ngerti kondange kiai nang golo gamane Siwa Prabu Baladewa kaya gaman sing ampuh yen to ditamake gunung bisa jukruk segoro bisa asap yen to tiba ana dadamu bisa lebur lo tanpa dadi kuwi Petruk lah samange kados pundi kuwi tak wae cara kala kalahakal aja kalahakal aja nganti kalahakal liripun ngados pundi kuwi dina iki mapan ana papanku kene babakan penggarape wa Prabu Baladewa bakal tak tandangane dhewe mengko jeneng Prabu Baladewa wa Prabu Baladewa tekan papan kene merga gage tantangan yen ngababai gaman iki nang golo merga gage sumbarana sawuse kaya mangkono endarana mengko babakan kuwi antosna sing bakal garap kuwi nggih mremekaten ngestaken dawuh Raden Aris Poro Kresno Kalangkung ing Tresnaniro marang Sang Hyang Panon Sinawi walah dalah trayong libinantang anu Suramrata Jemrata ayo beto kantong bolong menungso marang tata patrape para ayo merok dadi waspada napa kang tak asta iki gaman iki nang golo yen to ditamake gunung bisa jugruk segoro bisa asat yen to tiba otak bisa bengkak yen to tiba dadam rebro tanpa dadi sinuwun nek pancen pusaka niku ampuh mang tamake teng kula walah dalah idang terblok keparat menungso murang toto engkir margane pati parat upama gaman nang golo iki mbok tadhai ana diadamu mesti nek bakal lebur lu tanpa dadi ing atase bumine ketaman kae nang golo ngetokake geni welirang ateges sekti tenang gamanku Petruk Prabu Baladewa Prabu Baladewa ditepungake wae aku dewane bumi dosaku apa luputku apa dene kowe gendak sikara marang panjenengan ingsun
nganti kowe ngababai pusaka nang Golo, pusaka tiba ana bumi samangka ngetokake geni welirang, ateges jeneng sira kuwi mono ngrusak marang lingkungan, ngrusak marang alam. Moro gage rungokno apa sing dadi supataku. Yen ora gage mertobat, patimu bakal cepet bumi sapi itu. Walah dalah. Wah! Pasoro jagat nangis tumpur ora padu nduga mono tak ibaratake kaya dene rebutan kemiri kobong ora ana guna paedah aku mapan ora papan kene aku kena supatane saka dewane bumi yen kowe mangkono dina iki aku bakal bali menyang negara Mandura ora ana guna aku mbelani para soto ku Gusti kowe nyuwun kamana jebul dina iki anak Prabu Baladewa kena kalti sampe ka dipaeka dene wedhus elek Antasena keparat murang tata mantrape Petro kantong bolong nyraga minggah saka papan kena aja takon dosa lakon ketiban pusaka Sunda Manik lakon mati bleng aku parat sampun ngantos wuru dumateng bondo yudo mesaken para kawuling negari ngamarta ingkang boten ngamangertos kentang kimpuling perkawis pojok pada pengkahanan kesempyo ing arat dan awis saking wengi sing papangan menika panjenengan sampun ngantos kumados ing penggalih badhe kula cekel bandalipun Petro kantong bolong anggep kula pemurang tata kladok paniku kurang deduga Petro gelem semingkir apa ora? Sampeyan iki sing semingkir. Kula teng mriki niku dadi kang kula negari Ngamarta kok.
pun jamak limrai pun kawulo meniko sebo wonten ngarsanipun ratunipun niku sampun trep. Lah sampean niku tiyang pundi? Sampean niku tiyang negari Ngastina. Kamong korano sambung rapetipun kali negari Ngamarta. Nek kula niku pono kawan. Wis Petruk. Aja dibacut-bacutake mundhak ora prayoga. Petruk. Nun. Bapa Durna. Wonten pangandi kowe ngajak wong ger. Temangke babakan lampan menika kula ingkang badhe atur karampungan niripun kados pundi sinten kewala saged boyong wujuding pustaka jimat lima sada ning sedaya kula wah wonten syarat lan sarananipun lajeng syaratipun menapa menawi Mas Wijaya Raja Brana ing Balian negari ing Ngastina mboten badhe kekilapan. Senajan to dipunusuli kaya wedi paribasanipun dipuntamu kaya banyu mboten badhe tapis bondo donya negari Ngastina. Mboten menika bapa, ajeng menapa? Kula badhe matur sawetawis. Sinten kiwala saged mboyong wujuding pustaka jimat lima sada ning sedaya kula wau. Iya saged mujuti wujuding Sekar Jati Wasesa. Kula wangsuli malih. Sinten kewala saged mboyo wujuding pustaka jimat lima sada ning kula nyuwun leliru wujuding Sekar Jati Wasesa. Sinten kewala saged nyuwunaken Sekar Jati Wasesa mboten esuk mboten sore badhe kula aturaken wujuding pustaka jimat yang kalima sada. Ana pandhita kang akarya wangsi Om Pindha kumbang acaping tawang Sekar Jati Wasesa nggih bapa lajeng niku mapanipun wonten pundi nggih kula ugi dereng ngeling mapanipun wonten ing papan pundi tertamtu menawi wonten asmanipun menika badhe wonten wujudanipun bapa menikah badhe kula upadi namung Sekar Jati Wasesa kula padosaken teng pasar teng peken ageng menika tertamtu badhe mboten badhe kirang menika Sekar Jati Wasesa menawi katon dinten mangke kula badhe nyuwun pamit kula tambahing pangestu nggih nggih bapa Durna semanten ugi kula badhe nyuwun pangestu sinuwun kula badhe mujuti Bapak Mboyonging pustaka jimat kelima sada ingkang namipun Sekar Jati Wasesa iya Petruk sing pait nang ati Petruk. Oh,
kayone Purwosa